Bendoro Jagat Kanjeng Rama ngaturaken sugeng pangabekti kula kunjuk Rama Rasawati putraku wis dak tampa pangestuku tampanana sanget panundi kula Rama wonten kados-kados pundi panjenengan rawuh wonten madyaning taman keputren kata godhong lembayung kaya tak jaro meniki ilang larimu bocah kaya mangkono kanggo rebutan para Jawata para satriya wonten dawuh Rama wong atuamu iki mau gadhampar kentara napa rawisan jang kanika putra isine ngendika bakal boyong marang sliramu bakal diboyong ana kayangan jungkring seloka pinaka widodari ngomong iki ana sowane Raden Sedewa diutus marang Raden Janaka kang supaya boyong marang sliramu diboyong ana Madukara ngomong iki milih diboyong ning kayangan apa milih diboyong ning Madukara ya milih diboyong ning kayangan wong atuamu sampun jan wis pikun sesuk akhir tembene badhe mantuku kuwi ratu-ratune dewa munggah swarga tundha saka yen garwane Janaka lanang jagat lancuring dawana kula kaboyong wonten kayangan derek wonten Madukara derek lemu matur kaya mangkono kula ngendhehi pinuwun Rama arep njaluk apa ora njaluk lintang rembulan bakal kasebadan kula boten lintang rembulan namung temanten kakungipun dawuh layan kula kedang ngesti pusaka Jamus Kalimasada Rama Jamus Kalimasada kula meninggi oh lha kok mau matur milih Janaka wis karuan menapa panjenengan ngerti kok ngaten Jamus Kalimasada kuwi pusakane Nalendra Ngamarta Nalendra Ngamarta kuwi kadange sepuh Raden Janaka milih Janaka boten sinten mawon senajan Nikul Suketita pejalan Darang Sudra Murandara badhe kula suwitani menawi ngasta Jamus Kalimasada oh mengkono kula niki piye-piye rugiem apa mak lho Gusti mungkin ya putri ayu sapa sing gayuh kudu gawa pusaka Jamus Kalimasada tak pusakane Nalendra Ngamarta iya kowe ngabdi Rabi Umar kok njaluk tukon kirek aku sakit tersangke karo omah dengan anakku ibarat tukang kebayamu ojo nganti lidasi ngambung ayo tak marawake mono madyani ngalun-alun monggo Rama kula dherek aku botamban mongso bunuh taman niki dherek sugeng tindak itu kali sipun
rakaning busana pindha panjreng puspita mangoning dawing cawata masatroga sak sukma ngilai Wontrada Cumadung dawuh ngilai Wontrada Cumadung dawuh ngilai Wontrada Cumadung dawuh wah Trada cebol awakku aku Cumadung dawuh ngilai Wontrada kula nyuwun dawuh Wontrada seragame dewa kok kaya seragam yoga lek kembang lagi saoten nyomo dipati kok lecet kok lho lek kembang-kembang lah iki Tantra Sanggo Brahma nyomo dipati Bayu nggih Bu ulun wis ngendika marang Prabu Siti Panunggal bakal ngelamar yogane bakal diboyong ana kayangan pinangka ganeping widodari iki nanging Prabu Siti Panunggal durung ngendika apa ya lila diboyonge kayangan apa piye katungka sowane Sedewa Sedewa sowan iya nggih Sedewa ngaturake diutus malah kenakan Janaka nglamar Dewi Rasawati pepuntane rembug Sedewa didhawuhi metu ana madyane alun-alun ha iki bisane kasebatan adi guru boyong Dewi Rasawati Sedewa kudu diundurake ora gelem untuk cabut nyawane ala ditile nyangking nyomo Dipati kudu dicabut nyawane Sedewa kula niki dewa cabut nyawa iya ning sing mesti-mesti kok. Sing boten mesti niku kula jabut yo angel ya. Nek sing mesti kok leng ngoten terus mata. Nek sing boten mesti ajeng kula jabut niku wis semaya ya. Nyawa niku iso semaya. Aja nyomo Dipati. Aku isih seneng gender. Ngoten iki. Masaku akal. Cek agamane jeneng kita iki yen ora temandang kawin jabut Sedewa ulun aturake Hadi Guru nggih jeneng kita sesuk dipisahake karo widodari Mampuni ampun Bu ampun Mampuni niku katresnan kula niku anggere limpenan lenger niku pun sudhet awak kula Bayu Bromo nyomo Dipati sambung Mahadewa iki aja nganti kesuwen Sedewa ora gelem bali cabut ya sani nggih banter Setika monggo kira-kira kula dherekaken ayo diundurake Sedewa
Sanjaki dinuluwirang tumandang Setyawati karwaniro karwaniro Renuwa Sri Sang Bulisrawa Kanjeng Rama kula ngaturaken sungkeming pangabekti kula Kanjeng Rama. Sarunita tak tampa ngaturake bekti marang wong atuang. Pangestuku tanpa nama Sarunita kula inggih kula pundi dados sejimat. Kula ngaturaken pangabekti Kang Mas. Dimas Entakiyo tak tampa pangestuku tanpa nama. Nggih kula pundi dados sejimat. Satosipun kula badhe matur. Arep matur apa? Menika negari pundi? Iki Kentana kula. Prabu Sidipanunggal ratune. Nggih. Lajeng katosipun. Aku bakal jugarake dewa, bakal mboyong titah mercapa dono kayangan. Aku sami dono dutus Kang Janaka kang supaya mboyong Dewi Rasawati nanging sejatine aku ora dutus Kang Mas Herjuna. Nggih. Awit Kang Janaka wektu dina iki murca saka membanan kula niki. Aku bakal jugarake saka penggale para Jawata bakal boyong titah mercapada. Jawata wis paring dawuh titah mercapada judulne ya titah mercapada ora karo dewa. Nggih. Ya upami mangki Dewi Rasawati dipun paringaken Kang Mas sedhiwa lajeng kados pundi. Lah kowe ayo seneng karo Rasawati. Wah, Rasawati iki ayu tenan lho. Nek karo Setyawati isih ayu Rasawati. Wah, le. Tak gelem kok karo Rasawati. Iki pagi ora kita giyak-giyak. Giyak-giyak. Lah nek Sarunita iki bocah durung sepiro. Iki durung paribasane durung ilang pupuke lembugan. Sarunita, kowe putrane Sedewa. Lho nggih Rama. Wektu dina iki bakal tak du karo dewa. Dewa menika napa? Dewa iki ceklong. Dewa kok apa? Dewa iki saka kayangan. Oh nggih. Kayangan. Yo kayangan. Kayangan Karang Tengah. Karang Tengah Karang Tengah. Tetenane ono. Kowe nek durung ngerti dewa iku bakal ngerti. Kowe tak utus duduke dewa-dewa. Iki. Tetenane kapan? Janji kene iki nggawa bel-bel. Kuwi jenenge dewa. Kuwi iki. Nek ora gelem bali ning kayangan. Antem ono. Oh iki matur sembah nuwun. Dimas tak ora kono ngewangi lho. Nggih. Apa ngewangi awas. Awas menika pripun? Awas iki roh. Awas kok ora ngerti. Nggih. Mangko yen kesubiting kewo kowe kena ngewangi. Iki. Pokoke Sarunita lagi majeng. Oh dewa. Ora gelem bali nang kayangan mungsuhi Bambang Sarunita. Janji kene no belu-belu ora gelem bali bakal antemi mati kene aku.
musuhmu Bambang Salulita. Ora ade perkara kok ngoncrak karo dewa. Jeneng kita kuwi Salulita putrane Sedewa. Dasar nata. Kowe kok ngerti karo aku. Ayo ngerti ulun dewa. Oh iya gowo ubel-ubel. Ubel-ubel apa? Kene ubel-ubel iki cetha dewa. Saiki ngene benari wis ubel-ubele dicepot kabeh. Bocah iki kepiye iki? Salulita ana paran jenengmu sapa? Bathara Nrada. Oh Nrada to. Ha iya. Wis sangko basa karo dewa iki. Basa ya dadi Pacakara, ora basa dadi gelut. Ayo gelut karo aku. Perkarane apa? Rama dawuh. Ayo Salulita nek putrane Sedewa kudu kendel. Maju yen kene ana ubel-ubel. Kudu tok antemi. Ayo kowe tak antemi kowe do. Kowe tak antemi do. Padake saido. Nrada pati dewa Cirakanjen. Bejane piye iki? Oh, milih Surapatu banget. Salulita putrane Sedewa. Iya, kowe sapa? Bathara Penyarian. Oh, penyarian kowe. Iya. Kowe Salulita. Iya, Salulita putrane Sedewa. Kowe didhawuhi ngundurake dewa kena. Ning kowe bisa ngalahke Bathara Penyarian. Aja meneh kowe. Ayo Bathara Guru kon maju ngono. Ora bakal ngargangkan cara mlayu. Wah, ya malah sing ora iki bocah. Bocah. Ya mau wani marang Bathara Nrada Tak bedeni apamu. ulun cabut nyawa kita. Jabute nang ndi? Cabut iki nyawa kita anak jabut. Jabuten aku ora bakal wedi. Ulun idoni dadi glebok. Lepung kaprek kok belas. Acil. Iki salah do jujur ngene iki. Dadi glebok, dadi deke pengamun-amun. Amun-amun saiki ning Sumatera. Iki kowe padu iki ayo dilut. Wani marang lu. Tak bedeni apa? Wae lah, lakon ulun jabut tenanan. Sakarmu. Wis kono benyangan mongso bodho. Kene perten-perten malah doble wae. Oh, iki wae. Jabut yuswa kita maju Bathara Penyarian.
kepiye di Bathara Penyalian apa Salulita wis mundur derek Kiraka lho sebabe cengkal-cengkan lan Rupacaka tampil tungginas kados manungsa katanyang beneralan kula ngunus curiga pusaka kayangan iya kula pamakaken boten temapa indra terus iya lajeng dipun remet curiga saking kayangan pusaka kula iya kepiye bareng dipun remet Salulita curiga kula niku bengkok curigane si Adi bengkok iki ora apes ya luwih keris kok bengkok apa ya kurang diboyo gaweane kula putra manggipu bedari kula kita digaya namung Salulita putrane Sedewa niku pancen digaya Singandraguna wah kuwi mung kandhane wong kalah dewa ki nek gleleng ku mentus nek sowane kayangan ning arep dhewe nek ana widodari liwat menjal-menjel lewat-lewat lho dewa ki nek kaya pun kakang menang-meneng nek sowane kayangan dungkul nek ana widodari liwat dungkul Bida si Adi nek ana widodari lewat-lewat ning Salulita menika digaya kandhane wong kalah contoh ki dewa ki nek menang-meneng ulun ki nek menang-meneng nek kumandang gawe bisa mungkasikan panjenengan menang kaliyan Salulita kula mbeguru panjenengan sangang taun oh kelakon tonton tak jiabute nyawani bener tanggamu Adi Bathara wonten menapa ampuh tenan Salulita nek ampuh pripun ulun ngerti bakalan ulun sumbar tak jabut nyawane Salulita Sedewa krungu putrane Sedewa diboni buntune ping 3 ulun jambut sepisan gladran kaping 7 gladran kaping 3 ora digawe rasa lagi sepisan ini dadi dewa ulun nggih dijambut titah jenengan dijambut titah dijambut karo Salulita rasane pripun masenut ning boten krasa dewa menang-meneng kok dewa menang-meneng nek sowan ning Nduklu ana widodari liwat yo Nduklu arep semut ora krasa iya ning masenut ngono mboten apa-apa dewa nek menang-meneng teman-teman mung kasih gawe senajan dicabut titah ora krasa wae maksudmu kok dene sumbar-sumbar iya yo nah mari dewa ki yo kabeh yo aja sok umum ora umum ning yo koyo mleleng tenan katane sing menang-meneng yo kalah ngono kok
Kakang Bathara nyemanggaaken Kakang Bathara Brata. Bali Bromo kaya ngene iki. Aduh. Kulon kawirangan temenan. Saiki para dewa padha hujanan kabeh. Iya. Nyamoti-moti enggih, Bu. Kene ngopo? Kadem. Lah kok kadem? Wah niku dane saka wetan kula mlayu kulon kok ya dane saka kulon gede. Aduh iya. Aduh, ngen kula ilang kok. Ilang iki apane? Awak kula ilang. Ora bali kakak Bathara Brata. Niku mau ngebuke serbat sono geni. Geni pran Salulita. Bulane diawal sentaki nggih do mlayu lah. Genine Kakang Bathara Brata disembah saya suwe saya mati saya mati. Iya. Ya sedewa niku njur sedhakep tangane. Lah iya. Ora ana medhuk kok ana udan. Iya. Lah kok yo kowe iki diangkut gak adem sampean niku. Sampean ra nganggo jubah kula niki seragam niki. Lebus e. Ayo kok diangkut tripun karo lebus kaya kene. Iya. Betorek boten. Lah ngopo? Ngobong-ngobong. Adem kowe. Iya. Wis mulai mukaku wis. Lah yo sampean niku kandhune lambene kuwi kemitir. Kaya kebedesen sambele nguntruk. Mungkin senengane sok kaya ngono. Aduh. Pripun wae. Wah saiki ngene. Kabeh wis nandhang kewirangan. Nggih. Seneng kita kudu maju. Walah. Kula mboten maju mawon. Kudu maju. Nggih.
kudu dirampungi salulita sedewa sentagi oh iki kudu dicabut nyawane wong kuwi tukang penjabut nggih nggih lha yo nggih mangke nek kena kula jabut nek boten kena nggih boten nggih dewa tukang penjabut kok wis ala dene niku iki nggawa pedang kucine akeh banget wah niki kasuwargan niki kawaca Dradina oh lah sing kuwi niki sing bisik-sing apa dipati wah kula niki nek joget wis dititeni tanggung-tanggung tung tanggung-tanggung tak lha iso rajuk wis jeneng kita kudu wae nek ngoten iku wis ora yo mandhak kuwi lho ngendar yo ngono kudu sing prayitna nggih prayitna wis maju wah mangke ini ngadeg wah salulita ora gelem bali lakon jabut nyawamu ana wong joget kok malah ketabrak-tabrak bocah. Oh, iku kurang salulita ya dasar napa? Putrane Dewa. Iya. Kowe iki dewa. Ya. Ora yen ngono dewa ki ana butane barang. Eneng wae. Dewa ki kok ana butane. Kowe sapa wae? Takon marang ulun, nyomot dipati tukang penjabut. Jabut untu. Iya nek ndak pasaran. Nyawa kok untu kuwi lho. Ora penjabut nyawa, jabut nyawa ya. Jeneng kita ora gelem bali kene balang ulun jabut. Jabut regane atiku. Yen kowe iso jabut marang aku, tuh tukang penjabut sing waskita temenan. Nyo jabutan. Iki kepiye kok tawa-tawa. Akeh tumo niki lho titah tak jabut kok ora bakal wedi aku wedi karo Rama Sedewa nyo jabutan wah aku jabut dengan aku jabutan regane atiku Sedewa nyawane nyawa dipati balik kok Sedewa
kakek campur nyawa kok nyamane nyawa dipati kok jabut iki piye? Kula mboten terima. Yoga kula sangunita dipun jabut, dipun tidak, dipun ilus. Sampuniku sanggang nyawa dipati kok jabut menika aja kaya ngono. Yen dipatake saking nyawa dipati karo glipang kaya ngono. Piye dimaksudake? Kaya ngene. Well, sia-sia. Rebutan. Pancen kurang binatang. Ini pada yo kan gue. Aku kan belum Kula nyuwun mangsul sanjang kulun. Iki dimaksudake. Yo, rene. mangga ditotok. Nyawa dipati dikon nyawane ning cilik. Rene. Mangga ditotok. Wes nyawa dipati tak jaluk nyawa bali nyawa dipati. Prabu Siti Panunggal kula Sang Hyang Wirawa tetulakan dewa. Beda karo putrane Sedewa karo Sentaki. Nggih kula mboten mangertos lepat ing samudra pangasama yuga kula kanthi wonten madyaning alun-alun. Supados matur. Ya kepi Dewi Rasawati. Matur Sang Hyang pikulun kula kabaya wonten kayangan derek wonten kasatriyan Madukara derek. Namung temanten kakung kedah ngasta Jamus Kalima Sabda. Kapiye Sedewa? Wis Dewi Rasawati kuwi wae pinpun. Jamus Kalima Sabda ora wulung Kang Mas Janaka ingkang bakal dawuh marang sliramu. Terus pundi saya pikulun? Pitunggasanipun Jamus Kalima Sabda. Kok liyane kuwi? Lintang apa lembulan? Boten Sang Hyang pikulun. Nyawung diwanti Gula. kapiye? Wah, balik ke nyawa sampan kuwale. Mancal ati kula. Nek saiki wis tergomo Ampun. pun parah kula. Lah iki ini Prabu Siti Panunggal gandeng tukone Jamus Kalima Sabda ulun ya saguh ulun bakal makayangan matur karo Adi Guru supaya ngupati Jamus Kalima Sabda. Kula sekanten iki kula nggih saged. Sinuwun ngupati Jamus Kalima Sabda menika pusakanipun Koko Prabu Puntadewa. Raden Sedewa iki. Wis Sedewa, ulun ya saguh yen mekaten Jawata bakal dados duran mongko wonten garing amarta. Kaya ngono dilakoni Adi Guru wis. Ulun mudhutaken ndherekaken sugeng Sang Hyang Guru. Ulun nggih pepanyun pangapun ya supaya dadi apa? Sorangan-sorangan adu pacul dhisik mandhep monggo kula dherekaken.
Praga salus kang rinenggo busanganira arukan taning puspita sapunika wonten dawuh bawane pun Rama wis bisa jugarake para dewa boyong Dewi Rasawati. Dewi Rasawati bae mah nyuwun pitumbasan temanten. Ora ngamungake dewa ora kowe titah mercapada sapa sing bisa ngasta pusaka Jamus Kalimasada bakal dadi jatuh kramane lho iki lajeng resanipun Rama. Sarulika pundur ana kasatriyan Gerbila Talun lho iki. Dimaksudake nderek marang pun kakang lho iki dateng setiku sowan ngomong Ngamarta aja nganti mengko dilembut marang para Jawata pusaka Ngamarta nggih monggo kula dherekaken sampun paman kula nyuwun pamit kula wangsul wonten kasatriyan Gerbila Talun dherekaken sugeng titahipun akhir sarulika kula nuwun paman